Pramila kadang Bu, mbak rungokno mbak iki lho sing umure 30 teko 40. Kadang bojone jenengan gur mancing wae. Aja mbok salahno. Aku ndukung karo wong mancing. Sebab napa, Pak? Kadang wong lanang eneng omah, wong wedok ora patek paham. Enenge gur nyalahno, enenge gur nglirwakno. Asli kembali ke seorang perempuan. Nah, secara dawuh kan adunya mataun wa khairul mata'iha almaratu solehah. Coba wong lanang ki mbok muk mbok elus-elus alah tetep bakal gemati. Lah ora kowe kok ulat merah patek padang. Nyun sewu. Pramila nek ulat ora patek padang wong lanang lunga, wong lanang metu. Kayak asli niki ora betah karo lambe-lambemu ki lha asline ngono. Tenan lho ya aku ora ngapusi. Lah nek aku ora curhat, aku ngerti nangka dono ki oke-oke kaya ngono kuwi kok. Ngrumangsanono nek uripe awake dhewe iki eneng sing nguripke. Rezeki eneng sing maringi. Sehat eneng sing maringi yaiku Gusti Allah. Pramila awake dhewe iso ketatrapan matur nuwun dateng ngersanipun Gusti Allah. Ya secara syariate ya alhamdulillah. Ya ora gur cukup alhamdulillah tok. Nek dikei sehat, sehat e kanggo lakon laku becik. Ora kok dikei sehat, kei ganggas waras, lambe ya go ngrasani tanggane. Go ngelek-ngelek wong liya, dige nacat, dige ngino, ngono kok jare alhamdulillah syukur. Tak kei contoh sakniki. Anak ditumbaske sepeda motor. Anak gak muni matur nuwun ya Bu, gak. Terima kasih ya Bu, gak. Ning sepeda motor sing ditukok kene wau panas diiyupke. Leh nggawa ngati-ati. Reget ndang diguyang di rumah sing becik kira-kira senajan anak ora muni matur nuwun wong tuwa nglenggono seneng bungah napa mboten sebab ngekeki ning dirumat beda eneng neh anak tukok nih sepeda motor ngomong terima kasih ya Bu, matur nuwun ya Bu, matur nuwun ya Pak. Ning reget ora dikumbah, kepanasen ora diupke, nggawane sembrono urung eneng 3 sasi wis dietel-etel sekabehane. Kira-kira wong tua kemeropok apa ora? Nah, kemeropok. Lah, sakniki dibalikke nyang awake dhewe. Nek dikeki sehat kok malah kanggo elek. Dikeki lesan becik kanggo guneman iso apik. Lah kok malah kanggo nacat, kanggo ngino, kanggo ngrasa nih kanggo ngelek nyun sewu aja sembrono Bu sebab oke-oke sing ngelek-ngelek ngrasani ngono ki wong wedok kok tenan we wong wedok apa wong lanang berarti sing tau ngrasani wong lanang ngono rungokno wong lanang lambe lanang ki ora sang rasani
ora usah kepengin ngurusi urusane wong liya, ora usah kepengin ngerti urusane wong liya. Rungokno lambe lanang, lambeku barang. Lah aku ya wong lanang lho. Rungokno, ora usah pengin ngerti urusane wong liya, ora usah nyampuri urusane wong liya. Rungokno lambe-lambe lanang. Kowe barang lambemu ya lanang. Aku rawani ngomong lambe wedok. Sebab lambe wedok luwih nemen tinimbang lambene wong lanang. Nyun sewu. Sakniki Bu. Nyun sewu. Umpama nek jenengan lambene niki mengke gur elek-elek tok. Nek nganti dislentik karo Gusti Allah, sehate dijabut. Nyun sewu. Aja ngenteni ketanggor kowe. Ketanggor iki ya ngenteni suatu kejadian yang menjadikan kita itu tidak enak. Sangkene cerewet, ngelek-ngelek tangga, nacat, ngino. Tiba ning kamar mandi, ngerti-ngerti semaput. Asa wis anyak sadar dikokne kamar, ditengokne mara-mara. Anggen angin cantik. Penyenggok ini angandi iko lho arep muni eneng kamar mandi tiba ngono wae kangelan. Ngati-ngati Bu, mulane sing blenger-blenger ngono kuwi aja ngurusi urusane wong liya, kruwes ngono wae senengane. Mangkat pengajian ngrasani, mulih pengajian ngrasani, awor tangga ngrasani, awor tunggal apa Mbah? Engkang apa? Engkang wit banyu degan nyuegan. Alah njaluk banyu degan. Rungokno, mulane dikei sehat ayo kanggo lakon laku becik. Mulai sakniki lisane awake dhewe dijaga. Ojo nacat, ojo ngino, ojo ngelek-ngelek. Lah nek dielek-elek barang kene. Lah nek dicacat awake dhewe ora urus. Lah nek awake dhewe temu ora ditekoki arep barang. Dipleroki arep barang. Disaged ditampi? Nyun sewu. Wong ning alam bebrayan iki wong loro tok. Wong matuk karo ora matuk tak omongi. Apik kaya ngopo awake dhewe, nek wong liya ki wis ora matuk, tetep dielek-elek. Saged ditampa? Nah, wong ki go loro kok matuk karo ora matuk. Neneke matuk. Iya. Mangkat pengajian we bareng kencan arep buah jagung nggone wong digawe we bareng kencan arep tuku bakso we bareng kencan. Iya bestine ya wonge teko rungokno sing besti-bestinan. Sangka ireng apa kudu ireng? Sangka ireng sangka urip. Pun, Bu. Urip rasah besti-bestinan. Rungokne niki. Ayo niteni lan ngenteni. Gusti Allah ora sare alam sing dadi seksi. Eneng alam donya ora eneng sing ngajeg. Eneng jangkah, eneng jongko. Kadang wong sing cedhak malah dadi adoh, wong sing adoh
iso dadi cedak. Eling-eling nek jenengan duwe besti. Besti itu orang terdekat. Mesti cerita sekabehane. Nek wis cerita nyaman enak ning iling-ilingen. Sing mbok anggap besti bakal adoh karo kowe, bakal ngelek-ngelek kowe. Itu pasti. Mulane urip rasah bestinan kabeh diserawungi becik. Yen sewu lesane niki wau dijaga ten nggih. Syukur karo Gusti Allah nek dikai bondo donya ya ditasarufke sak apik-apik sak becik-becik iku jenenge syukur. Luweh-luweh sing disyukuri ya iku ganggas waras. Wong ki sing penting ganggas, orang duwe kalung akeh utawa kalung gedhe barang kene. Sing penting ganggas waras. Ora patek ndi dhuwit ora apa-apa, sing penting ganggas. Keneng napa kula kok matur ngoten? Sobi sekedhik rodok digawe serius angen-angen. Wonge sugih, omahe apik, mobile pirang-pirang, gamise we apik-apik, gelange we kating krempiang, kalunge we sak kentol. Kentol jangkrik dadi cilik ngono. Ning nek awake dhewe ora ganggas waras, sugih bondo nek gak ganggas waras, sethithik-thithik sirahe ngelu mak pleng. Sidane kontrol nyanggoni dokter jare darah tinggi, mangane wis ngati-ngati, duwe duit bondo donyane akeh, tuku sate we rawani. Sebab darah tinggi, wis mangane ngati-ngati, wis anya egeng iso, wis anya enteng. Lah kok moro-moro gara-gara mangan jeruk lho, ora sepiro, moro-moro wetenge kok sebuah, nyang ambekan sesek, nyang weteng atos, rasane ora enak, kontrol meneh, jebule keneng asam. Lah sidane kalunge didol, dikeng golek obat asam lambung, sedina rong dina telung dina ora ndang mari-mari. Lah Dede, aku ki dek kaya ngene ngono, wetengku ki sebae ora karo-karuan. Angger dipangani ngono gur kaya ning gulu kene iki. Wis tak priksake bolak-balik Dede. Lah ndek ini gelang kalungku ya wis tak dol, arep golek ganggas waras, malah randang sehat-sehat. Nyun sewu, duwite akeh, gelang kalunge akeh, nek ora ganggas waras entek pun. Sanyak wis didoli kabeh, wis anyak rada enak. Lah wong gara-gara mangan kulup kelem pecel nika, kulupe kacang panjang. Lah kok esuk-esuk sikile abuh panas, kontrol meneh, jebule keneng asam urat. Lah mbah De, wong nek gak duwe ganggas waras kaya ngene, lah wong rasane awak kaya ngene. Iya nek iya, entek sawah, entek ngomah, tetembungane gur kanggo golek ganggas waras, malah ora ndang ganggas, ora ndang waras, malah bablas mati. Coba donyane akeh, nek gulu laloronen wae. Lah nek karepe lak yo ganggas, waras, omahe apik, gelange akeh, mobil yo duwe, ora patek nyambut gawe, cekelane HP, gur dolan wae, cekelane HP karo duit. Dunyane sapa?
Wong sing ki nyambut gawe rekoso samben dina we arep tuku rokok wis sidane gur SB karo jos. Rego 15.000. Jo meneh kok kaya awake dhewe. Niki Pak Lurah rawuh. Nah, nek sejenenge Pak Lurah iki lak ya wis paling kondang to sak kelurahan. Tetembungane nek Bu Lurah ngono lak ya wis elok to. Alah. Nyatane blas. Iku Pak Lurah niku Pak Lurah Nongkodono niku lho. Pak sinten? Asmane Pak Jumadi nggih. Lah Pak Jumadi niku ketoke lak ya walah ngono. Alah kuwi. SK-ne wis nyemplung BRI. Alah, aku ora mangsamu ra roh. Alah mbok geragan dhisik apa? Nyang kantor gur garek nyarutang iku. Alah. Iku lurah luweh-luweh taun iki. Lah. Lurah ki arep ngenggokke duit go mbantu masyarakat wis ora keduman. Tenan kuwi. Wis eneng kepotong iki koperasi merah putih kuwi. Dadi alah. Lurah ki saiki alah ngendi nggon? Kere-kere ta omongi. Arep barang aku ngomong ngene yang kenyataan ya ngono. Mulane awake dhewe disyukuri, nggih. Sing penting ganggas, waras. Nyun sewu, pramila nek taun iki karo sesuk kuwi, nek Pak Lurah ki ora urun apa blas ngono. Nek ora entuk bantuan blas ngono, meneng wae. Pak Lurah ya mumet sirahe tak omongi. Tenan iso Indonesia mumet kabeh. Sebab napa ngenggokke duit wis ora iso, ngedum duit wis ora iso, sebab dialihkan anggaran untuk koperasi merah. Lah ngono eneng ora eneng bantuan ngono rasah dipenyono elek. Iki Pak Lurah pokoke agek mepet-mepet tenan. Tenan iki. Dadi lurah ki nek ganti bisnis liyane ngono. Alah. Padu harus sing wedok terus tak omong wektune iki. Nyun sewu. Niki kula singgung sing penting ganggas waras. Nek ganggas niku sing penting hubunganipun, nek ganggas niku hubunganipun karo raga. Nek waras hubungane karo jiwa. Lah pramila ganggas waras. Lah nek omahe apik, mobile pirang-pirang, bojone wi ayu. Lah nek awake dhewe ora waras, Pak. Coba nek ora waras piye? Omahe apik, Pak. Bojone ayu, Pak. Awake dhewe ora waras. Lah wong awake dhewe waras iki bojone digawa wong kok. Jo meneh ora waras. Pramila sing penting ganggas. Nek ganggas waras, duit bakal kening digoleki. Insyaallah kula lan panjenengan tansah manggih rasa jenjem ayem. Mugi pinaringan ganggas waras panjang umur selamat. Amin ya robbal. Sholawat serta salam tetap kaaturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pangajab kulan panjenengan netepi agami Islam, derek agami Islam, netepi syariatipun Kanjeng Nabi. Estu kulan panjenengan tansah pikantuk kanugrahan, kamulyan, kamukten, keselamatan dunya akhirat, ateges tansah saged sinanding nyadong pikantuk syafaat ing dalu niki ngantos binjang langkung-langkung dinten akhir. Amin ya robbal alamin. Niki bersih dusun desa. Iki desane tujono wonten niki ning tulisane Nongko Dono. Nongko ki gori tuwek sing mateng ngono kae. Dono ki weweh. Berarti weweh nongko ngono. Ya ora ngono. Nongko dono ki ora kok ngekeki nongko ngono ora. Pun kula bahas bersih dusun. Wong Jawa seloke wis ora padha Jawa. Sing rumangsa agama iso wis rumangsa iso. Sing agama kadang nyalahke adat Jawa. Sing wong Jawa seloke ya ora paham
apa sing dilakoni minangka adat Jawa. Pramila ten mriki Jawa digawa, Arab digarap. Mangke supados saged manunggal yen sewu sing wis jare mondok nyinaoni agama Islam ngono kuwi. Ngono kuwi ora sah rodok banter-banter lho swaramu. Ene wong kondangan kuwi jarine bid'ah. Ene wong nyekar kuwi jarine musyrik. Ene wong bersih dusun kuwi jare makani setan. Nyun sewu. Sebab pemahamanipun kurang sehingga tansah nacat ngino sebabe peh ora padha kaya sing dilakoni ndeke. Pramila niki kula bahas niki mengke. Dadi sing diceluk-celuk ustad utawa pinter agama ngono iki aja gampang nacat ngino. Jawa iku ora lepas saka agama. Pramila ayat oyate ngilmu Jawa. Ngilmu Jawa sing ketatrap eneng tanah Jawa iki tinggalaning para wali sing ora lepas saka syariat. Niku Jawa. Pramila mengke wis teko jam 12 arep barang wong salone ya sakmene mbiyane kok. Wong aku ya entuk degan susu karo jahe, kopi, buah barang kok. Arep barang teko wengi niki mengke. Nyun sewu, daten mriki bersih dusun. Nek pura nyinaoni sebutane wae bersih desa. Bersih desa berarti desane diresiki. Siji sing diresiki apa? Lingkungane gen bersih resik, aja kumuh secara akal. Nyapu, kerja bakti, gerakan, buang sampah pada tempatnya. Ngono kuwi jenenge ngresiki desa. Siji lingkungan. Nomor loro sing diresiki napa? Rasa sing temancep eneng ati sing ora ndadekke rukune siji lan sijine. Dadi desa Nangkadana niku sing diresiki napa? Sifat elek sing temancep eneng ati. Apa wae? Iri, meri, dengki, dahwen, open, panasten, terus apa neh? Cerigis. Cerigis iki yo ngecuwas, ceriwis, gambleh. Lah niku termasuk penyakit. Desa niki kudu diresiki saka sifat-sifat sing gak gawe rukun. Nek kepengin dados baldatun toyi batun bersih desa. Desa sing resik baldah niku mbok maknani negara utawa mbok maknani desa toyibun kang bagus sing dadekke jenjem ayeme awake dhewe. Pramila siji lingkungan bersih dusun desa. Nomor loro sifat elek sing tememplek eneng atine dhewe. Aja nganti duwe sifat iri, meri, dengki. Nek wong Jawa duwe tembung mati sakjroning urip. Nek wong Jawa mesti krungu tembung niku. Ning seloke ya ora pati paham. Mati sakjroning urip. Sakjroning uripe awake dhewe kudu eneng sing dipateni. Contoh, nandur lombok, sakjroning uripe wit lombok iku eneng sing urip. Napa? Suket. Lah, suket sing eneng pinggir lombok niki kudu dijabut, kudu dipateni. Nek ora dipateni bakal ngalahke lombok. Iku nek lombok sakjroning uripe lombok. Lah nek sakjroning uripe awake dhewe
eneng sifat sing kudu dipateni gen awake dhewe kamulyan kanugrahan pomolombok lemu uwite godhonge akeh nek awake dhewe kanthi dalan becik apik sing dadekke mulyane awake dhewe. Nek sifat iku marah dipateni, nek suket wingke ra dipateni, aja ngarep-ngarep mulya, mukti, selamat dunya akhirat. Contoh, jenengan ngajine sregep. Salate ya sregep. Ning atine elek. Atine elek, nek atine elek guneme mesti elek. Karo maratuwae ulate ra patek padang. Padahal dadi sak omah kuwi. Wong etan kono aku ya roh. Halah iya. Halah anak mantu awor karo maratuwa wae ora tekokan kok. Malah maratuwane ngliwet dhewe, anak mantune ngliwet dhewe. Mosok kowe gak krungu wong kulon kono kuwi? Kulon pasar kuwi. Kulon pasar kono apa kono? Heeh, kono pasare. Alah mbah mubeng pasare. Nyun sewu. Nyon sewu kula wau niki. Elek to iri-meri deng idawen open panasten. Salate sregep, ngibadahe sregep, pengajiane sregep. Ning gandeng atine elek karo tanggane gak apik utawa karo wong karo maratuwane ra apik. Sidane munine piye? Lah kae opra mae Silvi kae to. Iya. Lah kan ngajine sregepe ra karo-karuan lho. Rono rene ngaji lho Mak Silvi kae. Heeh Mbak, janene ngajine ya sregep rono rene wong kaya rutinan ngono minggon ya mangkat, lapanan ya mangkat. Ning byo-byo ambene. Lambene karo maratuwane ora rukun apa ya. Wonge model niku ya teko sregep ngajine ning penyakite ati ndadekke gunem elek karo wong tuwane. Ino kaya suket sing lemu lomboke kalah. Ya kaya jenengan-jenengan ngono kuwi termasuk asline dirubung suket tok, Bu. Nek ra percaya kowe ngajinmu ya sregep. Salatmu iya, pengajian kowe mlumpuk rene nganti blenger-blenger kaya ngono. Nyatane nyang wong lanang ya usep wae. Ora patek gemati, malah maneni. Sakmene mbane sing kudungan blenger-blenger ngono kuwi. Sapa wong wedok sing kira-kira gemati karo wong lanang? Ngaju ngo. Alah, ora mungkin. Alah. Ora patek percaya aku. Oh. Engko lak ya ngono, jane ngajine sregep rono rene ning nyang bojone byo-byo wani. Lah nek nguneni bojone wis sak geleme dhewe koke. Jan tenan, ora wong wedok nek kaya ngono to, byo-byo nemen-nemen. Malah lek lah sing dipateni niku bersih desa. Bersih desa. Siji lingkungane diresiki, nomor loro sifat elek sing eneng atine awake dhewe wonten Nangkadana kene kudu diguwak. Saged ditampa sing nomor 3 sing rada jlentrehane Jawa. Dawa ya Jawa. Bersih desa. Nangkadana niki ning tulisane PKK Nangkadana ngono dadi rada apal aku. Nah, Nangkadana desa iki gen slamet wilujeng pramila dienengke sedekah. Nek wong Jawa bancaan, wong Jawa kondangan, wong Jawa wilujengan dengan dasar sedaqatu tolakul balak. Nek weweh gelem sedekah gen aja keneng panca baya, gen aja keneng musibah. Pramila para wali dhisik bimbing ndonga
para wali ndongane Jawa nek wong tuwa dhisik ngeten. Dene wontenipun dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 windu sekawan wuku 3 dasa kapethik wonten ing dinten Ahad apa sesuk pon engko lali malan kula wangsuli wontenipun dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 windu sekawan wuku 3 dasa kapethik wonten ing dinten Ahad pon. Dinten Ahad pon punika dipun luhuraken dipun bekteni kangge nyuwun dumateng ngersanipun Gusti sedaya warga masyarakat Nangkadana ngawontenaken bersih dusun. Mugi sedaya warga masyarakat Nangkadana tansah manggih jenjem ayem seger kewarasan rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Apa ning kondangane? Lho, Sobi mangangen-angen mengke disinaoni tembunge Jawa niku. Ngluhuraken malih dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Jawa sak garwa putra, nek fasih kan ngoten, nek wong Jawa kan gak. Sabab malih wontenipun sekul suci lembaran uduk punika ngluhuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagarwa putra sahabat sekawan Abu Bakar Umar Utsman ngali serta tabik-tabik Rasul wayah Rasul Hasan Husain sedaya dipun luhuraken mugi berkahi dumateng masyarakat Nangkadana anggenipun gesang ten alam bebrayan sedaya warga masyarakat Nangkadana kakung estri ageng alit sepuh anem tansah manggih wilujeng slamet seger kewarasan gampil anggenipun pados sandang tedha rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Lah sing ngujuke wong tuwek sing kene ya muni tabik-tabik ya apa kuwi ya. Nek fase kan ngeten ngluhuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganipun sahabatipun Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali ugi para tabik-tabik Rasul asline tabiin penganute Kanjeng Nabi serta wayah Rasul wayah ki putune Kanjeng Nabi yaiku Hasan Husain kanthi keberkahanipun berkahi dhateng sedaya warga masyarakat Nangkadana manggih wilujeng slamet. Nek secara bahasa Arab Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad iku solawat song nggawa bahasa Arab ning awake dhewe hormate nggawa basa Jawa. Rungokno sing sebut-sebut ustad ngono kuwi kadang gayamu kaya ya terus rumangsamu kowe nek Arab dongamu mandi ngono rong karuan ndak omong rumangsamu nek ketemu putih ngono kuwi kondang ngono piye ngosek Gusti Allah ora mandang basa Gusti Allah ora mandang rupa Gusti Allah ora mandang sapa ning Gusti Allah mandang isi atine sing iso temancep marang Gusti Allah. Wis tak kei conto nek ora percaya. Nek jaman dhisik sampai saiki pun tesih. Bayek iki nek umure agek 40 dina, setahun medun, mesti akeh rewele. Luwih-luwih nek gelem niteni manjing weton.
Wetone kurang 7 dina, kurang 5 dina, weton kelahiran bocah, mesti akeh nangise, akeh rewele, panase. Ngono kuwi gayane seloke ustad-ustad kuwi, alah ora usah nggawa mbah dukun, ora usah nggawa Jawa. Sing diceluk ustad gayane. Irkam pamane, Ustad Irkam diceluk, meneng buayek nangis. Celuke ustad. Gayane ustate teko, "Assalamualaikum, Mbah. Nggih, ngapunten Pak Irham, anak kula niku nangis mawon awin ndek wau le, Pak. Niku kirangan ten napa? Mang suwuk to, Pak." Gayane ustad saka pondok. Sing diwaca ya ayat kursi, Anas, Falak ngono. Wis padha bocah digendong ibuke nangis. Ngono kae, nangis gerok. Ustate gayane nyandak bathuke. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ngono kae. Delalah ngerti mboke bayek rada ayu. Iya, jek rada ayu. La takhudu sinata wala naum. Alah. Arep mbok waca ping 49. Bayeke ora meneng. Malah tambah rewel. Nangis wae sidane mbae teko. Ora tondo, Nduk. Lah barang apa ora ustad gini ya to. Wong Mbah Irkam kono ya iso wae. Mbok ya kon nyuwuk kono mamane utawa Mbah Darmo ngono ae. Lah Mbah Darmo mara. Mbah, ngapunten nggih Mbah, putu kula niku ndek wau rewel mawon niki dereng meneng. Jenengan suwuk Mbah supados saged mendel, jenengan suwunaken dhateng Gusti Allah. Iya Nduk, aku engko tak rono. Wong tuwa mara tenan dek tengok harus njek nangis bayake. Ning gandeng Mbah Darmo niku wong mara rono, wong sing gendong buke ya to. Mbae ngomong, Mbah Darmo niku wonten kopi mangunjuk riyin. Oh iya, Nduk, tak unjuke sik. Alah. Lah wong wis digekke mara tamu ya diom. Nah, asa wis ngono, jenenge ya Mbah Irkam ngono wae. Nek Mbah Darmo kleru jenenge malah aku kenyinggung mengko. Ndek mangkan Ustaz Solikin sing teko. Ora mandi. Sebab macane Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum ambek nglirik mboke bayek. Wis kadung dikeki kopi. Wis kadung dikeki rokok ora meneng. Lah sidane Mbah Irkam teko ora iso Arab, Jawa sidane. Ya padha dicandak bathuke plek. Semelah kersaning Gusti Allah la qola wala quwata illa billah. Si jabang bayi kedadehane sangka banyu peli. Meneng sangka kersaning Gusti. Sirna ala rubida kang ana mapan jiwa sira. Ayem ati sira kelawan takdiring Gusti. La qola wala quwata illa billahil aliyyil azim. Candak jempol siki tangan disesep semelah niat ingsun guwak ala sukere bocah. Metu idoke cuh niat ingsun guwak ala sukere bocah. Agek bar ngidu ning ngarepan Mbah Irkam teko ono nyang omah neh. Bocah wis meneng cep. Lho niku terbukti. Dongane Jawa ning tembus karo sing kuwasa. Dongane Arab mamang malah ngingeti mboke bayek ora tembus. Rungokno. Rumangsamu wis kondang ngono piye kowe? Tenan yen sewu. Kowe wis apal dongane mau? Urung apal.
Gua lah iku ora geruwong kok. Nyun sewu. Lho pramila ten mriki Jawa. Lah saniki wonten mriki kula balekke teng dusun utawa desa Nangkadana. Wau kan donga. Dongane napa melih? Wontenipun teblat papat 5 pancer ingkang dipun terbi griya sedaya warga masyarakat Nangkadana sageta bakuh kukuh jenjem ayem sumilak sumingkir Gudha rencananipun sumilak sumingkir sambikalonipun saklajengipun sedaya warga masyarakat Nangkadana tansah manggih jenjem ayem slamet mboten wonten alangan rubida punapa-punapa rinten saha dalunipun. Teblat niku kiblatun arah. Etan ngendi ketan? Etan kulon elor kidul. Kiblat papat 5 pancer desa Nangkadana. Leh omah-omah iso bakoh kukuh dienggoni jenjem ayem sumilak sumingkir Gudha rencana sumilak sumingkir sambi kala. Lho niku dongane wong Jawa. Teblat papat etang kulon lor kidul Nangkadana sedaya warga masyarakat jenjem ayem pramila sumilak sumingkir Gudha rencana sumilak sumingkir Gudane rondo. Ngati-ati wong lanang-lanang kuwi saiki sing Gudha kowe iki rungokno wong lanang-lanang kae barang nek jenengan iku wis rabi kok eneng wong wedok sing nyenengi jenengan utawa wong jenengan nyenengi wong wedok halah eling-eling nek jenengan turuti kere-kere tenan niku tak eling-eling tak baleni neh wong lanang kok wis duwe bojo ijek seneng karo wong wedok liya utawa disenengi wong wedok jenengan turuti halah kere-kere sebab wong wedok niku nek nyenengi wong lanang gur arep ngorot iki njaluki duwite titenono wae eling-elingan wong lanang-lanang wong wedok iki saiki sing penting duit tak omongi ayo ngomong ora ngono tang saiki kowe dikeloni wae ora dikeki duit gelem apa ora lah iya ta moh sing penting duit to ora dikeloni ra apa-apa sing penting kei duit ngono oh nggih jarene Pak wis kojone tenan lho iku fakta kok fakta wong wedok ning Korea utawa wong wedok ning omah ditinggal wong lanang 4 tahun 5 tahun golek duit ora dikeloni betah sing penting dikirimi wong Nangkadana ning nek wong lanang eneng omah sing wedok eneng Korea ngono tinggal 10 tahun arep wong lanang dikirimi duit sesasi 5 juta sesasi 10 juta halah entek ngolor-ngolor kabel golek LC mangko pura ngono kae alah es pokoke wong lanang ya ngono kuwi pramila wong lanang fitnahne wong wedok nek wong wedok fitnahe neng bondo donya mulane Bu Pak pokoke nek wis dibojo ya gen jenjem ayem diopeni sak matine ngono ae Pak ya Pak pokoke diopeni sak matine ngono ae rungokno wong lanang aku barang wong lanang iki kudu sing sembodo ngono lho lanang kok ingkrah-ingkrih cilik wonge ngono lho dadi wong iki kudu iso sing klek ngono eling-eling wong lanang perekonomianmu kok kalah karo wong wedok alah wong lanang ora ning ngajine tak omongi
Contoh wong wedok wis duwe karir dagang sukses, di toko sukses. Wong lanang gur macul wae. Ngopeni wedhus ra payu. Ngalah tenan niku. Ene gur macul ngarit. Alah. Diwelehno kowe nyang wong wedok. Wong wedok niku mangeling-eling, Pak. Wong wedok iki oke-oke nek wis iso anyak golek duit dhewe, anyak iso nyembadani awake dhewe. Lah karo wong lanang kuwi oke-oke gualak, judes, ngecuwes, ngiles wong lanang. Alah tenan. Wong wedok iki lho nek wis anyak iki iso nyembadani awake dhewe. Iso tuku HP rasah njaluk wong lanang, iso tuku gelang rasah njaluk wong lanang, iso tuku gamis rasah njaluk wong lanang, iso tuku benge skincare ora rasah njaluk wong lanang sebab iso usaha dhewe. Oke wani karo wong lanang. Oke ngidek wong lanang. Rungokne Pak, wong wedok iso tuku gamis, jenengan loroi, biuh dek, mamane nyeluke dek utawa bu ngono, ya tuku gamis seneh, sebab duwite dhewe, pomon jenengan mamane iso golek duit dhewe tuku gamis apik regane 210. Bojone jenengan muni, biuh bu, tuku gamis seneh, jenengan muni piye? Rungokno Pak, rungokno apa duit-duitku dhewe kuwi wae ning pengajian alus Pak, nek eneng omah ora mungkin. Lah ngapa wong duit-duitku dhewe ora mungkin ngono Pak, sing diucapke padha ning lagake beda. Biyo Bu, tuku gamis seneh. Lah gamis sak mono mbiyane no Dek. Lah bilang gini ta Pak, mau njaluk duit-duitku dhewe, ora njaluk kowe. Lah apa menjaluk kowe malah kaya apa? Kok jo meneh Pak Polsek, Pak Dan Ramil. Alah, ora mempan tak omongi. Wong lanang kan wis digetak wong wedok. Dielingne anyar, "Apa duit-duitku dhewe?" Wong lanang cep mingkem balik kanan. Kluntrung ngopi meneh. Aku meleng karo wong wedok. Sadurunge balik nyang Jawa neh, aku meleng karo wong wedok. Nek ndek bojo ki gematenono. Ora nggah-nggih tok. Gemateni wong lanang ki gampang kok. Sangka ngendi nembe mantuk to Pak? Ngono basa apa ora? Mboten. Menangka dana. Agek mulih to Pak. Ngono wong lanang, iya Bu agek mulih lah dik sore men Pak. Iya lah kon segar pomo glidik apa nyambut gawe garek sethithik ndek mangkon ngrambungke. Ndang tek rono pomo adus ki ya klambine disiapke. Lho rungokno wedok-wedok ya ngene Dik. Alah klambine disiap Pak, nek ajeng nek arep adus kalau Pak klambine tak siapke ning kono. Iya. Lah wong lanang ya mak celes ngono, agek salin wis rampung wong wedok wis edik. Pak galo kopine tak kok ning ngarep. Piye ya mak celes ngono. Sore leyeh-leyeh ning ngarepan ambek nyetel TV, moro-moro teko kentole dipijeti, tak pijeti Pak. Piye wong lanang ora bakal dolan tak omongi. Sebab nopo? Wong wedok gemati ngerti karo wong lanang. Lah ora kowe kok mulih juk gekno kopi Bu. Nggih dhewe, pedasi yang nyesel. Lambe ngono ku ya Neng. Wonge ya teko.
Nek bar pengajian mlumpuk nyang panggung tak fotone. Tak gege MMT gede tak pasang lapangan pojokan ngono kae. Iki lambe kewer-kewer nang kodono ngono. Nyun sewu, Bu. Lho estu. Kadang wong wedok hanya menuntut. Niki sifat, Pak. Niku tak urung tak enggoki yang Jawa neh arep barang teko jam 12. Nyun sewu. Kadang wong lanang niku napa? Jenengan nuntut wong lanang jari ra setia. Jari ra gemati. Jari ditinggal wae. Lah takumu karo wong lanang ora bener kok. Ngapunten Pak, tak dukung kowe tenang wae. Lho aku kok matur ngeten napa Pak? Arep bersih dusun gen ayem tentrem. Lah nek wong wedok gergalak karo wong lanang kon ayem tentrem ora mungkin. Pramila kadang Bu, Mbak rungokno Mbak iki lho sing umure 30 teko 40. Kadang bojone jenengan gur mancing wae. Aja mbok salahno. Aku ndukung karo wong mancing. Sebab napa, Pak? Kadang wong lanang eneng omah, wong wedok ora patek paham. Enenge gur nyalahno, enenge gur nglirwakno. Asli kembali ke seorang perempuan. Nek secara dawuh kan adunya mataun wa khairu mata'iha almaratu solehah. Sobo wong lanang ki mbok muk-muk mbok elus-elus alah tetep bakal gemati. Lah ora kowe kok ulat merah patek padang. Nyun sewu. Pramila nek ulat ora patek padang wong lanang lunga, wong lanang metu. Kayak asli niki ora betah karo lambe-lambemu ki lha asline ngono. Tenan ya aku ora ngapusi. Lah nek aku ora curhat, aku ngerti nangka dono ki oke-oke kaya ngono kuwi kok. Nek ora nganti kaya ngono aku ya ora tak singgung nyang rene. Nganti nyun sewu, nek gemati lah enak apa enak. Rungokno wong wedok sing terakhir kanggo sifat niki. Wong wedok iku nek urung keweleh, urung ketanggor, urung iso ngrasani getun. Tenan kuwi. Kene ning rondo ora? Ngacungo. Eneng rondo. Engko nek mulih bareng rondo. Engko TKO mulih. Mbak, asline wong uripe penak ndek bojo apa penak rondone, Mbak? Engko rondo lah langsung spontan muni. Ora Mbak, ya wong iki jane nek omah-omah ra kaya ditunggu wong lanang kok, Mbak. Tenan, aku yo ngrasakne. Dhisik aku ditunggu bojo apa-apa ya diewangi, apa-apa diewangi, Mbak. Saiki asa wis dipisah aku ya apa-apa dhewe. Aku yo ngrumangsani Mbak dhisik aku ora patek gemati, sidane aku ditinggal karo kaya ngene iki wae Mbak dhisik umpama gawean apa wong lanang ya iso ngewaki, saiki ya ora blas. Aku dhisik Mbak angen-angenku ditinggal wong lanang aku jek iso ndang rabi neh, iso eneng sing gelemi. Nyatane ya ini ya ora eneng sing nembung kok Mbak. Angger kenalan mesti bojone wong, angger kenalan bojone wong. Lho wong wedoknya nang ketanggor, nyun sewu. Urung kedodok atine. Nek wis ketanggor tinggal wong lanang agek krasa. Pramila kula matur wonten mriki aja nganti ketanggor awake dhewe sebagai wong wedok ditinggal wong lanang. Ijek malah muni, Pak. Dadi rondo malah bebas. Alah. Rumang samar golek neh ngono. Alah, rungokno wong wedok. Wong wedok sak ayu-ayune wong wedok. Nek rene wong lanang sing nembung, kowe arep rabi karo sapa? Munio ndang munio. Kowe lho wong wedok-wedok. Nek wis ditinggal bojone rumangsa ayu, ijek rumangsa glowing, ijek rumangsa elok. Nek ora nek wong lanang nembung, arep rabi karo sapa? Arep mbok tawak-tawakke. Jenengan purun Mas. Prato piye? Nek wong lanang iki cerai sesuk iso golek. Lah nek wong wedok nyun sewu, mengke diangen-angen. Pramila bojo-bojo iku digemateni ya. Rungokno wong lanang barang, aja peh tak dukung.
Wong lanang ki nek kepengin digemateni wong wedok, dingerteni wong wedok ya ngerti ya karo wong wedok. Ora kok wong lanang dlenyeng jaluki dhuwit ora. Iya ya. Dhuwit jare ra duwe, kae dhuwit jare ra eneng. Nyatane dolan kancane ya langsung wer ngono wae. Lah iya. Kadang malah nonggo ngono kae. Pramila wong lanang nek kepengin digemateni wong wedok siji duwe ya lakon laku tumindak becik. Ning iling-ilingen yo an sak becik-becikmu wong lanang tetep wong wedok ongel aturane tak omongi. Niku wis arep ngeyelo kaya ngopo. Iku wis genah dawuh Al-Qur'an jelas. Pramila wonten mriki sifat gen ayem tentrem. Balik teng sedekah Jawa niku wau. Dadi Jawa niku sekabehane ora lepas saka agama. Nyun sewu kula nggokke Jawa sekedhik-sekedhik. Wonten mriki nek eneng wong mati ngoten niku lho. Ijik guwak lemah ping 3 wonten niku mboten? Eneng kuburan guwak lemah ngoten niku. Nika adat apa syariat? Adat apa syariat? Iku syariat. Para wali dhisik bimbing nek eneng wong mati wis dikubur nika, nek wis rampung leh ngubur awake dhewe kon ngunsalke lemah ping 3. Awake dhewe dhisik gak diroi japane. Buka kitab Azkar. Kitab Azkar niku mengke enten. Dadi napa? Nika agama, Pak. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Eneng jopone saka syariat Islam. Pramila nyun sewu. Sing kira-kira ra patek nggunakake Jawa aja gampang-gampang ditembung jare Jawa elek. Jare Jawa kok tinggalane Hindu. Engko sik. Luwih-luwih nek jenengan nyinaoni petung, Pak. Ilmu falak. Ilmu falak niku ilmu petung perputarane bumi niki. Bumi niki mubeng, srengenge mubeng, bulan mubeng niku selama 8 tahun akan kembali seperti hari ini. Pramila nek yang dipetung secara hisab. Lah pramila eneng wong sing secara hisab petung ndek wingi taune dal tahun dal. Pitunge napa? Dal tugi. Kapan tahun dal? Surane setu legi. Nek surane setu legi wal jiro sawal siji karo loro setu tetep setu legi paing. Pramila ndingi bodone setu paing. Setahun kas niki taune bak misgi. Sok sura niku kemis legi tanggal sijine. Lah bodone somben kemis tetep kemis legi paing, berarti bodone somben dinane kemis paing. Nek ora pas kemis paing nek wis duwe tanggalan 2017 abuge nek ora pas kemis paing tutuk sirahe irkam. 2 tahun kas taune wawu nen won berarti 2017 2018 tahun wawu mengke nen won tahun wawu surane Senen Kliwon. Lah nek Senen Kliwon bodone sawale wal jiro sawale siji sawal niku jiro dinane siji pasarane loro. Wawu Senen Kliwon, Senen tetep Senen, Kliwon legi berarti 2 tahun engkas niku mengke sebab taune wawu wanen won Senen Kliwon 2 tahun kas bodone Senen legi. 3 tahun kas taune jim akhir kap 3 tahun kas 2017 18 29 taune mengke wawu surane taune mengke jim akhir tahun jim surane setu Jumat wage. Kapan surane Jumat wage berarti bodone Jumat Kliwon. Asopon garek ngelongi sedina niku nek petung ilmu falak.
pramila dengan pitung ilmu falak mengke cobi mang titeni iya apa ora. Tahun 2030 niki mengke setahun 2030 posone pindho. Januari, Desember Januari ya poso, Desember Januari neh ya poso. Jadi poso 2030 Januari ya poso ya bodo, ngoten mawon. Lah mengko teko Desember 2030 ya ijek poso. Niku ada ilmu falak pitung ngoten niku Pak. Ya titenono wae iki 17 28 30 ijek 4 tahun. Engko di tahun 2030 ki posone ping pindho ya apa ora. Niku ilmu falak. Lah sedangkan ilmu falak niku 8 tahun. Tahun alif, tahun ha, tahun jim, tahun za, tahun dal, tahun ba, tahun wawu, tahun jim akhir. 8 tahun ini adalah huruf hijaiyah. Nek eneng wong ngomong iku sangka Hindu, iku sangka Katolik, iku sangka Kristen, iku sangka Buddha, nyun sewu. Nek iku sangka Rangga Warsita, iku sangka Brawijaya. Kenapa Rangga Warsita dan Brawijaya memakai huruf hijaiyah? Kalau dia memakai huruf hijaiyah, kemungkinan berarti dia adalah agama Islam. Sedangkan sejarah Brawijaya kali Rangga Warsita adalah agama Hindu. Nyun sewu. Pitung Jawa niku asline ilmu falak. Ilmu falak niku ilmu pitung. Ya kaya kondangan, bancaan, sekabehane iku ora kok melenceng. Niku njaluk karo Gusti Allah. Contoh mawon mriki jeneng wetonan apa ora? Nah, kaya wetonan sadurunge bahas wetonan. Seluku batok illa elo siromo menyang Solo leh oleh payung muntowo. Nek mriki mak jentit apa mak jentat Mas? Jentit. Lah nek jentit kan cilik, nek jentat kan cilik rodok dawa, nek jentot kan deplek endek. Kan adate dhewe-dhewe Mas. Ya, kene mak jentit apa jentat? Jentit. Mak jentit. Berarti cilik dawa banget. Nek endek kan mak jentot. Nah, berarti deplek endek. Tembunge ngono lho. Ini maksudnya. Ini nek jentat mbah mak jentat. Lolo obah wong mati ora obah yen obah medeni yen urip ibadah. Allahumma jadi jentit dawa sethithik tok ngono. Nyun sewu wis jam 11. Sethithik melih Jawane gen rada kula blake sethithik-sethithik gen paham.
Mriki tesih enten wetonan bancaan kanggo wetone bocah. Lah, kaya asli njaluk karo Gusti Allah. Wontenipun jenang petak, jenang abrit, jenang petak ngluhuraken dhateng bapa, jenang abrit ngluhuraken dhateng biyung. Titipan sekawan perkawis saking Gusti, saking Rasul, saking bapa, saking biyung. Mongkang momong jiwa raganipun anak kula Dista mugi tansah manggih jenjemayem sageta ngabekti dhateng Gustinipun, ngabekti dhateng Rasulipun lan tansah ngabekti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Salajengipun dadosa putra ingkang soleh, berkah ngumuripun, berkah rezekinipun, manggih seger kewarasan rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta salajengipun. Donga dadi hormat papat ki dadi anak iso ngabekti karo Gusti Allah lan Rasul lan iso ngabekti dhateng tiyang sepah sak bab malih ngluhuraken seduluripun sekawan Kakang Kawah Adi Ari-ari, Kakang Barep Adi Ragil. Sedulur ingkang tebih boten kinangenan, ingkang celak boten sininggolan, ingkang kiwa nyiwakaken sangkalanipun, ingkang tengen nengenaken keselamatanipun. Mongkang momong jiwa raganipun anak kula Dista tansah manggiya jenjemayem seger kewarasan boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta salajengipun. Sedulur papat iki gambaran nek duwe tunggale ning adoh ora dadi ngengenan. Pamakne tunggale Mbak Yuni adine ning Sumatera ngerti kabare enak kepenak ora dadi ngengenan. Tebih boten kinangenan, celak boten sininggolan. Nek duwe tunggal awor sak pekarangan ora gur padu wae. Kaya cahitan kono wong adi Mbak Yu go omah andik sak pekarangane kok ulate padha ra patek padang. Cahitan kono kae karo Mbak Yune malah ora rukun. Selak mboten sining golan. Lah jenenge sedulur nek kiwa ngiwakaken sangkala nipun nek eneng bot repote adine utawa Mbak Yune tunggale iso ngewangi. Nek tengen nengenaken keselamatanipun. Ateges napa? Nek duwe tujuan iso bareng-bareng satunggale. Berarti wonten mriki bimbingane awake dhewe nek duwe tunggal kudu sing rukun. Iki urung dawak-dawakke ngono kae, nek dawak-dawakke biar rampung. Iki gur tak cuplik nek Jawa niku asline ora lepas saka agama. Kene nek wong mati jek nggawa payung ora? Kene nek ana wong mati jek nggawa payung. Aku omahku adoh. Iki aja meden-medeni ngono kuwi. Wong mati kok nggawa payung. Sing nggawa payung sing Nah, aja peh iku nggawa payung dalile reneng. Hadise reneng. Cangkemmu kuwi tak dire kok. Jawa niku sanepan sing kudu onceki. Siji payung. Wong mati niku lho wong nek wis mati arep dikubur digotong eneng payung dikerokke. Kae namung gambaran paweling becik marang anak putune. Pomo payung ki iso muni, "Nduk, Le, iki bapakmu wis ora ana. Iki bapakmu wis sowan karo Gusti Allah. Kowe dadi anak putu, dadi ya payung sing blegrok, tansah ngayomi marang wong tuwa, nglindungi marang wong tuwa. Nek wong Jawa duwe tetembungan mikul dhuwur mendem jero. Wong tuwake mati anak-anake rukun, wong tuwake wis ora ning padha guyub rukun. Ora kok seloke saiki
Sing tuwek mati malah tunggale ora tekoan gara-gara rebutan warisan. Kaya wong kidul kono kae, nganti ora tekoan sprene Dik. Nyun sewu. Berarti napa? Kok gak nglindungi, ora kae sapa. Lah kek genak anake almarhum Mbah Driyo no kok mosok kaya anak putri Mbah Driyo iya. Lah ya mosok karo tunggale Dik nganti ra tekoan. Iya, lah Mbak Yuni karo lemah etane kae dijaluk nyang Mbak Yuni. Iya, dijaluk. Lah kae pranggone adine iso dhisik bathoke ning kono kuwi jare arep dale nyang Mbak Yuni. Lah nyang adine ya ora entuk, malah nang-nangan teko sprene. Malah entuk elek bapake sing kapundhut ya katut kuwi anake Mbah Driyo. Jenenge ora dadi anak mikul dhuwur mendem jero. Leh, mriki nek ana wong mati ngarepe ning sawur apa ora kae? Isine apa? Beras apa neh? Duit terus apa neh? Apa? Kembang. Lah, kaya tembung sanepan, sawur niku saka tembung sawarun maknane gambar secara bahasa Arab. Wong ki nek wis mati digambarke perkara telu. Beras kuning kae werna-wernaning panganan. Wong ki nek wis mati depono gedang ora dimplok. Wong ki nek wis mati dikene jeruk ya ora dipangan. Nek ijek urip dipangan ora percaya tak kekne ya Mas, jeruk Mas. Lho, lak gelem to? Gelem sebab jek urip. Gedang Mas, sampean gelem ora Mas? Lho gelem sebab apa? Jek urip. Nek wis mati beras kuning werna-wernaning panganan ki diguak disawurke pure berarti wong mati iki wis gak butuh panganan. Nomor loro duit. Gambaran namungan wong ki nek wis mati duwite sak koper ya ora bakal katut dipendem, ora kanggo. Ateges ora kanggo niku napa? Ora manfaat marang song wis mati. Maksude wong mati ki ora sangko aku gen aja mati tak kane Gusti Allah tak kane duit sik gak iso. Mati ya tetep mati. Pramila duit disebarke kae gambaran dijiko sing jiko anak putune. Nomor telu kembang niku indahing donya. Wong ki nek wis mati spring bed tinggal, omah apik tinggal, mobil apik tinggal, sepeda motor apik tinggal, bojo jek ayu pek tanggane. Coba Pak, wong nek wis mati pramila Pak karo bojoe rasa patek gedublek Pak. Nek wis mati awake dhewe paling ya nek ra rabine ya pek tanggane. Mulane wong lanang-lanang nek wong wedok nyanyi-nyanyi meneng wae. Aja nyauri pisan-pisan blas nyang ngarepan rokokan ambek ngopi lak meneng dhewe. Tenan Pak. Jenengan niku wong omah-omah wis nglakoni kabeh. Kula ya wis nglakoni wong omah-omah. Wong iki padha wae. Padu karo bojone. Sedina ra tekokan. Lawake ditutup sing lanang tunggu ngarep, sing wedok turu ning jero. Pethuke ra tekokan blas. Patang dino, genep 5 dino, kelon meneh. Lah nek guyang-guyu kaya nglakoni wae. Salah rembug, pitung rembut, sedina ra tekokan, 2 dina ra tekokan, 3 dina ra tekokan, genep 4 dino. Kowe yo ngono? Ya lak kenyataan kok, Pak. Jadi los ngono wae, Pak. Pun kula wangsuli. Nomor 3 wae napa? Kembang indahing nyo ora kanggo duit, ora kanggo werna-wernaning panganan, ora kanggo. Sing kanggo napa? Gelu. Sing dijejer kanggo miringi sing mati, gelu ganjel nika tugeling perkara sakliyaning telu. Tugeling perkara telu, 1 panganan, 2 indahing donya, nomor 3 bondo donya. Sing ora tugel tetep terus gelu tugeling perkara sakliyaning telu, amal jariah, ilmu manfaat, anak sing gelem ndongake wong tuwa. Dadi Islam enteng tanah Jawa niki Jawa sekabehane iku ora lepas sangka agama. Semono uga bersih dusun. Kapan masyarakat nangka dana tesih tetep sedekah
bareng-bareng ndedonga bersih dusun tetep di ngrembakake bersih dusun tetep dientenke insyaallah bismillah bitakdirillah bikudratillah tansah jenjem ayem seger kewarasan dampi langgenipun pados sandang teduh tansah sumila sumingkir godha rencana sumila sumingkir sambikala amin amin ya robbal alamin al-fatihah.